langkung kalih dosa taun. Pinten 20 taun. Kira-kira nek garwane jenengan betah mboten, Pak? Opane jenengan kembang amben 20 taun kira-kira mawon betah mboten? Alah paling 2 taun wis mara isane ngene Gus Tangin paling nggih. Gus, kula sak keluarga pun ikhlas nyuwun toyone. Jenengan macake Yasin. Insyaallah ya ngoten niku Pak garwane jenengan. 20 tahun. Terus Mbah Nabi Ayub niku ndangu, nek lek kula 20 tahun, kira-kira umurku pira? Lah nek jenengan ya sewidak pun langkung kadose. Ngoten jawabe garwane. Mbah Nabi Ayub terus jawab, nek ngono aku isih izin. Isih napa? Izin. Mergo aku lara 20 tahun, sehatku luweh saka 40 tahun. Nek saiki umur kuwe punjul 20 tahun. Berarti Gusti Allah le maringi aku sehat karo maringi lara isih suwe le maringi sehat. Awake dhewe gregesi seminggu wis sambate arwara. Ya Allah Gusti ra mari-mari ra iso glidhik, delen kas bodo malah paringi gering. Ngoten to nggih. Agi lara seminggu. Mbah Nabi Ayub 20 tahun pisan mun dereng nate nyuwun pinaringan sehat. Niku kula buka ra ketemu dalilen nggih. Ning kula tesih rada hafal. Teng kitab Mawaidul Usfuriyah niku dingendikake huma yaumin wa lailatin kafaratu sanatin. Dawe Kanjeng Nabi sinten tiyang sing gerah gregesi, gerah adem panas, gerah apa gregesi ya gregesi nggih. Gelang gregesi sayaumin wa lailatin sedina sewengi. Dadi ade meriang sedina sewengi niku kafaratu sanatin, nglebur dosa setahun. Gregesi sedina dosane setahun dihapus. Umpama sesasi pisan gering seminggu napa wis 7 tahun nggih. Ben sasi le dilebur dosane. Kira-kira jenengan Bu, seneng di ngapura dosane napa seneng nek mboten di ngapura dosane? Seneng di ngapura nggih, setuju nggih Pak? Seneng ya di ngapura dosane. Berarti nek ngono seneng sehat apa seneng nek meriang? Piye to? Jare seneng nek di ngapura dosane huma yaumin wa lailatin kafaratu sanatin. Meriang adem panas, huma niku lara adem panas. Sedina sewengi niku kafarati sanatin. Kafaratu sanatin. Dihapus dosane setahun. Dadi jenengan meriang sedina rasa istighfar. Pun mone ditampa kanthi sabar niku dosane setahun dihapus. Padahal setahun mesti duweni dosa. Berarti pripun? Seneng nek dosane di ngapura napa mboten? Seneng di ngapura. Ning seneng sehat napa sakit? Ora ketemu ya. Mergo pancen nyon ngapunten enten dosane Gusti Allah, dosane awake dhewe marang Gusti Allah niku enten sing le ngapura kudu kelawan sakit. Jadi dosa niku le ngapunten werni-werni. Kados iki kula critakaken Mbah Nabi Adam niku le ngapura dosane istighfar ning negara Mekah, nggih, teng Mekah. Enten wong nika sing di ngapura dosane tobat nika kudu kon marani ulama njaluk nasihat. Enten tiyang niku sing di ngapura dosane kudu ngalami sabare fakir. Nah, niki kabeh do ngalami rata-rata nggih. Niku enten pancen. Dadi teng kitab niku dingendikake nalika wong kok dilalah rezekine seret, dilalah ekonomine mboten lancar, niku mbok menawa niku proses penghapusan dosa. Nek le nglampahi kanthi sabar. Niku minangka dosane diicali. Enten meleh dosa niku mboten di ngapunten kelawan istighfar, mboten di ngapunten kelawan ibadah salat tobat, ning di ngapunten kelawan sabare nampa gerah.
Mula Kanjeng Nabi le dawuh humma yaumin walalaten kafaratu sanatin. Dhewe dilalah dipun ganjar mriyang sedina sawengi niku pun menghapus nglebur dosa setahun. Oh, dadi sesuk dieling-eling nggih, nek nembe gerah mboten sambat. Kenapa yu kok pirang-pirang dina ra ketok ning masjid ngoten. Jenengan le jawab, alhamdulillah dosaku lagi diresiki. Aku wis 2 dina ra iso tangi, ngoten nggih. Ora kok malah kenapa yu kok wis 3 dina ra ketok ning masjid. Alah yo awakku jan lara kabeh rasane, nggo lungguh lara, nggo tangi lara, wis ponen ning dhuwur amben. Rasane wis ra karuan. Ora sida dihapus nek ngoten niku. Mergo awake dhewe sambat. Berarti piye Mas nek lara? Berarti kon meneng wae rasa kon usaha piye-piye. Lho, tetep wajib ikhtiar pados tombo niku hukume wajib, sing boten angsal niku le sambat. Saged dipaham kula matur saged nggih. Dadi misalkan diganjar boten sehat pas gerah wis langsung mara nang Pak Fauzan ngoten mawon. Kenapa Bu? Ngapunten Pak, jenengan wong dokter jenengan sing mreksa ngoten nggih. Oh suruh kula ra doyan mangan nisan ngoten. Lah niku mengke terus kondur ikhtiar ngunjuk obate nggih, ikhtiar ngunjuk obat. Mergane napa? Nalika tiyang niku diganjar sakit, nggih, diganjar sakit, niku malaikat enten sing didhawuhi Gusti Allah kan marani tiyang menika njabut sekawan perkawis. Pinten? Sekawan perkawis. Sing pertama Gusti Allah, ya malaikati kae kawulaku lagi lara. Jupuken 4 perkara. Sing pertama tok jupuk kekuatane fisike. Nggih. Mula ora eneng wong lara kok sehat berkas mboten enten. Wong lara kok rasa mboten enten. Mesti nek lara mesti lemes. Niku sing mendhet malah malaikat. Kekuatan awake jupuken. Wes jupuk niku neng kitab Mauidhatul Musfuriyah niku dipendhet dilebokke ning sae malaikat. Dadi ana malaikat sing tukang ngesake kekuatane wong niku enten nggih. Wah, disakne enten kitabe niki. Kula ajeng kula wacake ra nemu Arab-arabe nggih. Ning kula tesih kemutan napa isine. Pun. Terus berarti nek wong lara mesti lemes. Sing nomor kalih ya malaikati kae praupat mene le cerah jupuken. Terus wedanane cahaya nur di dalam wajah niku dipendhet. Mula ora neng wong lara kok seger. Mesti pucet. Waras nggih? Walah yu kowe kenapa raimu kok pucete kaya ngono? Ngoten to nggih? Mergo agi lara. Saged dipaham nggih? Pun. Sing nomor 3 wedange teko. Nggih. Kurang piro, Mas? Oh ya, rumah saku lagi pembukaan wis wedang teko piye? Nah, apa nggih? Ndi. Woi, saya 17 menit, saya dangu nggih. Sing nomor 3, malaikat didhawuhi ken mendhet napa niku wong? Socone nggih, sing nomor kalih kang mendhet cahaya wajahe. Dadi wong gerah mesti pucet. Sing nomor 3 ya malaikati jupuken ladzatu fil lisanihi. Tok jupuk rasa enake ing dalem lesane. Nah niku berarti kelakuane malaikat, Bu, nggih. Awake dhewe lara kok mangan apa-apa pahit, niku kelakuane malaikat. Mergo malaikat jupuk rasa enak ing dalem lesane awake dhewe. Mula nalika lara ditari apa-apa ora ilate, Pak. Malaikat niku sing mendhet niku nggih. Iki pancene nang malaikat niku sing ditugasi kon njupuk rasa enak saking ilate awake dhewe nalika gerah. Mula ditekoni apa wae gedhek. Bubur apa ora? Bubur kacang ijo ora. Lah kok apa-apa ora iki piye? Pahit ilate. Ngoten nggih. Niku kelakuane malah sing terakhir malaikat sing nomor sekawan niku didhawuhi Gusti Allah ya malaikati jupuken kabeh dosane. Dosane pendhet terus disak. Napa disak? Dadi ana malaikat sing tukang ngesaki dosa, tukang ngesaki cahayane wajah,
tukang ngesai rasa pahite lesan, tukang ngesai apa mau kekuatane menungso. Niku enten bagiane malaikat ngoten niku. Pun mantun niku wis dipendhet dadine wong nek lara niku rasane awake lemes, ra ndedaya apa-apa. Wong ngangkat ciduk wae ra kuat, rados ngangkat ciduk wae abot ra kuat. Raine utawa wajahe pucat, ledahar pahit niku kabeh kelakuane malaikat sing didhawuhi Gusti Allah. Sing nomor sekawan malaikat niku ngesaki dosane tiyang niku. Pun mantun titi wancine wayahe waras, terus Gusti Allah ndangu ya malaikati kae kawula wis jatahe sehat, wis balekno. Niki malaikate le balekke ora bar pisan. Ning gentenan. Mula aneh wong niku sing dibalekke le ilate enak sithik. Piye yu rasane ya alhamdulillah tak nggo mangan enak isan. Ning kok wajahmu isih pucet. Ngoten ta nggih? Paham nggih kula matur nggih. Dadi mboten bar pisan gentenan. Ana sing dibalekke nur wajahe sithik. Dadi sawangane wis padhang. Lah gene alhamdulillah saiki cahyane wis ketok padhang. Ning tak nggo mangan isih pahit. Enten ta nggih? Dadi gentenan le balekke malaikate. Lah nalika wajahe wis dibalekke cahayane, wedanane cahyane wis padhang, ledahar wis keca, kekuatane ya wis pulih meneh. Wis Bu, aku wis sehat, mangan ya wis enak, wis rasa mangkat gledhek meneh. Malaikat sing papat iki matur, kok aku ora diceluk karo Gusti Allah. Sing telu wis diceluk kon balekke. Sing mau wis kon balekke cahya wajahe, sing setunggal wis kon balekke rasa eca, sing setunggal wis kon balekke kekuatane. Malaikat sing sekawan matur, ya Allah Gusti, lha kok kula dereng jenengan timbali kula wis kabotan iki nggawa dosane wong niku ora karo-karuan. Oke, nonton to nggih? Punah wong kerto kae jan. Mulai saka ngaji ya rasan-rasan, tekan ngomah ya sik nyentaki bojo. Engko bengi sik nglayap meneh nglarani atine sing wedok wis werna-werna nggih. Kuwi kabotan kula le beto dosane kok jenengan mboten nimbali kula kan balekke. Gusti Allah le jawab sing telu kae memang tak dawuh tak kon balekke, sing dosane wis rasah tok balekke. Rasah napa? Balekke. Lah nek mboten dibangsoke terus niki ajeng nggih napa kula dosa sementen katahe nggih. Dosa semene katahe ajeng kula nggih napa? Dosane wong wis ra kanggo gawe. Gusti Allah le jawab guwangan ning laut. Idhab ilal bahri. Awakmu budhal ning laut, guwangan dosane ning laut. Laut di panggonane dosa. Ning mboten semonten kula ya nembe ngerti teng kitab Maida. Ketika dosanya seseorang niki dilempar ke laut, Gusti Allah menjelmakan dosa niku dadi wujud bajul. Wujud napa? Bajul. Bajul ki napa? Boyo. Dadi boyo nika hasil perwujudan saking dosane jenengan niku nggih. Niku wujude dadi boyo. Mula saking eleke boyo niku ana wong nganti sing disebut boyo. Nggih, enten ya, Bu. Jenengan saking sengite wong lanang mesti ngarane wah kae kelakuane pancen boyo kok nek kae. Ngoten to nggih? Anti buaya darat barang eneng. Mula nggih nek jenengan perhatosaken ning sirkus ning kebun binatang manapun ora ana wong sing iso dadi penjinak buaya. Ora neng wong sing iso dadi pawange boyo. Mergo boyo niku kewan sing mboten bakal iso dijinakke. Saged dipaham kula matur. Nek neng sirkus kene ora enten to lumba-lumba iso dijinakke, iso dikongkon nggih. Kethek niku ya kewan raurus ning ya iso dijinakke, leres nggih. Wong nyatane ana topeng monyet. Si buta dari gua hantu mbiyen ya nggawane kethek nggih. Berarti kan iso dijinakke napa meneh jenengan? Wis kewan macan nggih. Macan niku ya ning Arab ana wong sing ngingu macan, saka cilik diingu dadi gedhe ya nyatane jinak nek ngingu saka cilik. Ning nek boyo mboten enten wong sing iso menjinakkan boyo. Ora ning pawang boyo mboten enten. Wis mbok dilatih dipiye-piye boyo ya tetep boyo.
Mergo niku jelmaan saking dosa. Dadi boyo niku jelmaan saking dosane wong-wong sing lara niku arep dibalekke karo Gusti Allah mboten angsal terus dioncalke ning laut dadi boyo. Dadi bajul. Dia dene lara niku dosane resik. Berarti pripun sidone? Milih lara apa milih sehat tetepan? Tetep sehat iki piye to? Ra pengen dosane resik nggih. Ya tetep milih sehat, dosane men di ngapura saking jalur lintu, ngoten nggih. Mengke dalu wis mulai malam 17. Wis cawe-cawe sok adang-adang malam Lailatul Qadar. Niki sok ngenten ki salat tasbih mboten? Nggih. Salat tasbih tok napa tambah salat liyane? Tasbih tok nggih. Kula caosi pirsa purun, Bu. Nek kersa jenengan tambahi salat taubat. Imame sinten? Lek Parman. Nggih, tambahi salat taubat nggih Pak Parman. Kula ajari carane nggih. Kok nek wis maghrib piye? Ra piye ya? Nggih, kula ajari nggih. Dadi mantun salat tasbih nggih to. Mengke terus salat taubat 2 rakaat. Nek teng griya kula niku pun mesti nggih. Dadi mulai malam 21, 23, terus selangkung 17, 29, saiki malam 17. Sesuk Jumat sing kari wis 22 berarti nggih. Wis 24 nggih sana, wis ngliwati malam 21. Tin jenengan eling-eling tenan nggih. Mantun salat tasbih terus nglampahi salat taubat. Carane nek sing kulino siram dalu, nek sing boten adem siram riyen teng griya. Niat ingsun adus kanggo salat tobat. Nek sing boten adem, nek kira-kira adem ya sebutan 100 ra apa-apa nggih. Sing penting wudu nggih, sing penting wudu. Pun mengke mantun salat tasbih nggih, terus salat tobat. Niate ngeten, usolli sunnatat taubati raqataini makmuman lillahi ta'ala. Cara engko Pak Lek Parman berarti ya usolli sunnatat taubati raqataini imaman lillahi ta'ala. Saged dipaham nggih? Pun rakaat pertama sunnahnya maos surat Alhaakumut Takatsur. Rakaat pertama. Rakaat kedua maos idzaja, maos idzaja. Pun sampai sini disirian paham nggih? Lah mengke nalika saderenge ruku nggih, saderenge ruku dadi bar maos alhaakumut jenengan ning ati mawon batin. Mboten angsal diucapke lho niki, teng ati batin ya Allah nyuwun ngapunten sedaya perilaku napa ya Allah kok supe kula saya Pak. Sing pertama sedaya perilaku panca indra, terus perilaku nafsu syahwat, perilaku jasmani rohani. Nggih. Sing pertama ngaten, ya Allah nyuwun pangapunten sedaya perilaku akal lan ati kula. Nggih, dadi wayah sadurunge rukuk, nggih, mbok menawa wonten sing nyatet. Dadi batin sadurunge rukuk, ya Allah nyuwun ngapunten sedaya tumindak perilaku akal lan ati kula. Dadi mbok menawa taun duwe ati unek-unek Allah, mbok tak menawa taun duwe pikiran sing kirang pas. Wah, ning gawean ra kuat engko tak mokel wae. Ayo pikiran sing mboten sae. Pun saged dipaham nggih? Terus nalika rukuk Allahu Akbar, mantun ngucap subhana rabbil azimi wa bihamdi, nyuwun ngapunten jenengan sawang kelamine jenengan. Nggih? Ora dibuka maksudnya iki. Insyaallah. Jadi rukuk nyawang ngeten terus batin, ya Allah nyuwun ngapunten sedaya perilaku nafsu syahwat kula. Nggih, nafsu syahwat kula. Syahwat niku ora kudu zina, nggih, ora kudu zina. Ning syahwat niku krenteke ati hasrat dateng wong liya. Mesti bapak-bapak iki tak kira ya ngalami san. Senajan ngemas ndek bojo, cara dalan ketemu wong ayu pripun Pak jenengan perasaane? Hah? Oh, pengen langsung ngaku nggih. Lah niku kan termasuk nafsu syahwat. Niku dijaluk ke ngapura kalih Gusti Allah. Saged dipaham nggih?
Terus mengke sami Allahu liman hamidah sadurunge sujud wekdal iktidal nika ya Allah nyuwun pangapunten sedaya perilaku panca indra niki. Sebutke perilaku peninggal kula, lesan kula, pengrungu kula, irung kula, peninggal kula tanate ningali perkara sing haram, lesan kula nate ngucap perkara sing haram, kuping kula tau ngrungokke wong sing do padu, wong sing do misuh-misuh niku ya dosa. Saged dipaham nggih? Niku dibatin mawon. Terus terakhir mungkin Allahu Akbar sujud saderenge tangi ing dalam sujud sing nomor loro, nggih. Di sujud pertama terus lungguh Rabbi firli warhamni wajburni, sujud melih to nggih. Saderenge tangi ya Allah nyuwun ngapunten sedaya perilaku anggota jasmani lan rohani kula, awak dohir batin kula njaluk ngapura, dibatin niku nggih. Saged dipaham nggih? Pun mengke tangi mantun salam terus nglampahi sujud tobat. Jadi carane bar salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Terus ning ati mawon niat ingsun sujud tobat lillahi taala, Allahu Akbar niku langsung sujud. Sing diwaca pertama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dzalimin. Niku ping 12 nggih. Ping 12 la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dzalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dzalimin. Umpama ora ping 10 ping 3 ya angsal. Syukur badhe saged angen-angen maknane. La ilaha illa anta mboten enten pangeran saliyane jenengan Gusti, subhanaka jenengan maha suci, inni kuntu minadz zalimin sak temene kula niki tesih termasuk wong sing zalim. Leres nggih, awake dhewe sapa sing ra zalim? Dikai tangan ya nyatane kadang nggo tumindak sing ora bener, berarti zalim. Dikai mripat niku kudune nggo nyawang perkara sing apik, nggo nyawang Al-Qur'an, nyatane sasasi wutuh urung tau buka Qur'an nggih. Kan isih zalim ade. Diparingi lesan kang dzikir kang ngelem Gusti Allah kang muji dateng sepadha-padha gawe seneng wong liya, nyatane isih sok dienggo nglarani wong liya. Dadi ya Allah inni kuntu minal dzalimin, kula termasuk wong sing zalim. Pun menawi niku sampun terus sing sekawan pangapunten wae diwaca melih. Ya Allah nyuwun ngapunten perilaku manah lan akal kula. Ya Allah nyuwun ngapunten perilaku syahwat kula. Ya Allah nyuwun ngapunten perilaku peninggal irung lesan kula mripat kula. Ya Allah nyuwun ngapunten sedaya anggota jasmani lan rohani kula. Terakhir jenengan tutup Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afa fa'fani. Apa to nggih? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afa fa'fani. Terakhir ditutup niku diangan-angan maknane Allahumma duh Gusti Allah innaka afuwun jenengan moho paring pangapunten, tuhibbul afa jenengan remen paring pangapunten, fa'fuani kula nyuwun ngapunten. Saged apa mboten? Wis nek lali waton diwaca nggih. Intine ya Allah, jenengan niku moho ngapura. Jenengan ya seneng ngapura, kula nyuwun ngapura. Pun mantun niku mengke terus tangi langsung salam. Tangi terus assalamualaikum. Niku biasane nek tenggen kula jak ngoten niku sedanten terus do nangis. Wong lampune kula pateni. Nggih. Kula pateni, kula kan ngrasake saestu kapan maneh ae dhewe nek ra tobat ning liyane wulan Ramadan. Nek ning Ramadan we ora tobat, terus arep kapan leda tobat, nggih. Wal afu minkum, mugi enten manfaate. Kirang langkung nyuwun pangapunten bisiril Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita rahabe unjukan punapa dene daharan kanthi maos donga kita dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.